ya ora terus ngono sing ngalus. Siapa namanya? Nika. Nika. Cek koyo wong didet apa iki? Tiga. Sing anu lho, sigrak lho. Kalau kamu siapa namanya? Wow. Piro wene lho Suryanta. Kandhane aja sembrono karo sing ya, aku ngomong lek ndak. Lah kowe kok dikatutno bibikan kazu lho. Adek ndak. Aja sembrono. Tak antokne sik ya, Pak. Sing apik. Ora goprak. Dilapi, Mbak. Engko nek. Lah yo piye lek kok anu ki? Kok dadi leloro lho ora dilapi. Ye, Aku ora ngopo-ngopoin untuk dua. ya ampun men yo. Pahit tamu ki apa yo ora atraksi. Dua dino kok genter. Ada yo entuk loro to. Yo pas lagune to, Pak. Kuwi saking bejamu dina iki. Murah iki. Lurus ya ora sikil. Suka ngisor iki padha. Umume iki to. Tak omongi Suryanta. Tak omongi umume kan rada cilik, rada gede. Ngono, ngono. Dan nek kowe iki ngene, tak kandhani to. Umume ngene tak omongi to. Iki kan soalnya rada cilik, rada gede ngono. Dan nek ngene iki wangune nggo jenggengan gedang nek kabutan lho. Nah, persis genter petung walah halah. Wah. Saka ngiringan rene-eneke ngarep saya buri blas. Di, coba ngadep. Lah iki paling ra ngene iki lho. Lah kok ora ana apa-apane lire? Apa ini? Piye maksudnya di? Yo apa iki? Lah ya genah. Walah ya genah iki lho paling ra yo ngene iki ya nuwun sewu gadah wideksa. Dadi saka keduan ya tetep ketara cedak saya. Kurang aku. Iya ngarep koso kowe iki. Golek ke anu Mas. Apa kayu rada gede dengan buri. Kene tak kenal. Kene. Nah, kamu posisimu ngono to. Yen iki kayu. Dadi nek ketiga ngene iki manuk Duramara. Ngono-ngono lho, kok nang alas lho. Nah. Oke, iki mau Mas, monggo. Mas. Nah, sing lawas, Mas. Kalau punya pas wela luar biasa.
Iya babak belur ra kakarwan. Lah gek dirojok-rojok babon papat. Dene gek ngejo ora besi jarang. Teliti wong sajane nek sing ngentut sitok. Boten, ku gek jenengan dhewe sing senang-sening. Oh. Merucut bene ya. Iki nek papat ngene iki arep besi arep ngajahi jare. Dek kamangka ngejo buju malah lawasan kabeh kek. Tenan iki. Iki anu, seraten-seratenane angel-angel iki. Suryanta, kowe kan melu meneh. Oh, dadi 1 2 3 4 bener, nyiji-nyiji. Wah, kowe iki jan anu, entrengan. Kon ngapa-ngapa? Ora nek kowe iki terus maksene milih kowe iki ngapa lho iki? Iki anak apane aku tak takon. Saka kene wis dincer kok lho. Terus rene, terus rene. Kene iki kowe mau gek batenmu yo. Batenmu iki wis anakmu. Ora kuwi ora kode. Lilipen. Dikira kode karo kowe. Iya malah. Tak omongi kuwi ora ngode kowe. Mergo enek bleduk. Aja biyo malah atik pedhemu. Oh. Kowe iki milih dhisik to? Sing ndi? Sing iki wani ra? Wani ra? Waduh. Lah iki. Iki mau jaluke kudu besok ngono iki sing gendong kowe. Ora sagu. Ngojo blekenek kowe ngono kon gendong. Lah kowe nggawa Suryanta, kowe iki nggawa lengene tok wah kerek-kerek. Tenan kowe. Taruhan duwe kae. Bine pijet kowe engko. Kowe wani ora ngadep iki gendong iki wani ora? Iki, oh lah ya wis pasrake Mas. Lho, iki. Aja kuwi. Lah ngopo? Lah ora dingoni kok. Lah iki bojone wong kene ya. Nembung ra apa-apa nang mbekne. Segilit ngono. Oke. Nah. Ora apa-apa, ora mangkat satpam ki aman. Terus tanggung jawab terus. Oh, sembrono. Ya wis nek kene mandek sik. Mas kok bar iki kendangane kudune nganggo ae lho. Jaiponge lho. Kuwi bar iki. Terus engko bendene Mas, bendene kudu terus nyaut. Gonge terus nyaut ngono. Sik ya sik aku tak koleng sik. Engko kudune kompak lho Mas. Dadi gong ya gelem, terus nganggo drum ora apa-apa manggunnya. Kok sik dilit ya. Kok kendangnya anu lho Mas, kendangnya kudu jaipong lho. Aja kan ora kena kudune jaipong. Penak jaipong kok Mas. Jaipong. Kok sak yo cilik. Aku tak kompak cilik.
Kendangnya jaipong karo bende karo gong. Ora apa-apa ora wong kok nganggo drum ya ora apa-apa. Nah nganggo drum ben gumnya. Sedih. Sarone ya ora apa-apa kok dianggo saron. Dadi komplit nang ketara gumnya. Dadi kene iki umpama metu, kowe iki gumnya wong diri iki gamelan. Sedih ya. Heeh, gua pokoke digawe-gayeng lho. Mergane iki yo nek goyongan ngene iki kudune gayeng ngiringane Mas. Lagune apa, Mas? Lagune apa iki dalem lagune apa? Lagune apa? Bocah angkor ucul iki yo. Lho ora, iku ora kena ucul. Ora kena ucul. Mbak Tata lagune dijumbuke kali kawan tenan nggih. Kula tak nderek jenengan mawon. Sik dile. Aku tak janjian karo Mbak Tata. Iki kira-kira lagune seneng apa sedih ya, Mas? Yo sing seneng. Oh, sing seneng. Sik gandrung-gandrung. Nggih gandrung wong goyongan ngeten iki kudune yo. Gayeng Pak. Sabar ya Mas ya, aku tak mikir lagunya apa sih, bingung aku. Gila-gila nganti godhok. Iki wong nanti bingung ya rasane. Wis tok. Lah aku jatahmu dhewe gendongan. Lah kae yo. Aku mau tukang tak kandhani. Ora perlu tukang parkir. Jogetan tukang parkir. Walah, saya kari. Nek babon yo aja ngono. Duh, datek babon ki karo jago gedrek ngene. Babon ki rada ngadu men jagone sing kluruk kebet. Ora apa-apa kok le babon gila terus ndedrek ngene. Waduh, atek ngene ya babon sik iki. Kudune iki jago lho. Jago iki kebet kae lho, kayak kluruk. Kayak kono sing lagi dedrek. Lah jagone meneng kok babone sing dedrek iki. Wah, ora kakaruan iki. Pripun? Mulai ke. Wah, ndak kowe iki wis kiyeng. Yo, Pita, lale. Siji-siji ne kowe. Pergi. Dikira teko. Ora lho, maksudku ki lek nganggo klambi kuwi lho, mbok sing kenceng dadi ora mburi kan ora teko. Oh bablas, badine saya wah, ora karuan. Aje, semangga, pinate sing medal, pasti setunggal seri. Yo! Yay!